warahmatullahi wabarakatuh. Wa qala ba'dul ulama, idza sallamal musallimu 'alal musallami faradda 'alaihi sallat 'alaihil malaikatu fi sab'ina marrah. Man sallat 'alaihil malaikatu kana min ahlil jannati. Lamun ana wong Islam uluk salam ning wong Islam, kita ning ngejawabi ning salam mau, malaikat Allah ngejalukaken pangapura ning Gusti Allah 70 balen. Man sholat alaihil malaikatu kana min ahlil jannati. Lamun wong wis dijalukaken pangapura karo malaikat ning Gusti Allah, kana min ahlil jannati, iku kitung golongan wong-wong ahli surgane Allah. Ngejawab salam doang kita kitung golongan ahli syur. Untung taura kelepen mau ana wong uluk salam mangap. Ngejawab ora apa ora mangap, terkesima melihat ketampanan kioker. Ulangi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raditu billahi robba, kita kabeh ridho Allah pangeran kita. Wabil islami dina, lan kita kabeh ridho Islam agama kita. Wabi Muhammadin nabiya wa rasulah, lan kita kabeh ridho Nabi Muhammad nabi kita lan utusan kita. Bismillah walhamdulillah wal khairu wa syarru bi masyiatillah. Apapun yang terjadi di muka bumi ini, baik dan buruknya, semua kudrat dan iradatnya Allah. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala isrohu min makkata ila baitil muqaddasi fi lailatil kubra, wa arsalahu basiran wa nadiran wa da'iyan ilallahi ta'ala bi'idznihi wa syirajan munira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin imamil anbiya wa tajil asfiyail mab'usi bil ayatil bakhirah wal mu'jijatil fakhirah ingusani ainil wujud
wa sababi fi kulli jami'il mawjud. Wa qala sayyiduna asy-syekh al-imam Nawawi bin Kiai Muhammad Ali Al-Mandayi fi Kitabil Awamil. Bismillahirrahmanirrahim. I'lam annal awamila fi nahwi mi'atu amilin lafdiyatun wa ma'nawiyatun falafdiyatu minha ala darbaini sama'iyatun wa qiyasiyatun. Wa qala sayyiduna asy-syekh al-imam Son Haji fi Kitabil Jurumiyah falil asma'i min dzalika raf'u wan nasbu wal khafdu wala jazma fiha. Wa qala sayyiduna Muhammad Jamaluddin ibn Abdullah ibn Malik al-Andalusi fi Kitabil Alfiyah ibn Malik sugmin masukin minhu litta'ajubi af'ala litafdili wa'ba lad'ubi. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullun nasi yawmal qiyamati jia'un illal anbiya wa ahlahum wa sa'ima rajaba wa sa'bana wa ramadana fa innahum la ju'a wa la absa. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasulullahil habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin amma ba'du. Hadratal kurama wal fudola sing sangat kula hormati lan kula muliakakan maring para alimul ulama, para kiai, para hujjaj, para habaib, para tokoh masyarakat, tokoh agama, baik saking lingkungan rikini maupun luar daripada lingkungan rikini, sing boten kula sebutaken namine sios persiosi, namun insya Allah boten ngirangi rasa hormat lan rasa takdim kula. Wabil khusus sing sangat kula hormati lan kula muliakakan wong tua kula serta guru kula sedanten, yakni beliau yang mulia Al-Karim Ibn Al-Karim sahibil fadilah wal karamah al-mukarram Kyai Haji Simon sing sangat kula taati lan kula harap-harapakan kebarokahan doa ilmu kemanfaatani, semoga beliau selantiasa selalu dalam lindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dan tak lupa kepada aparatur pemerintah setempat, mulai dari atasan sampai bawahan, wabil khusus Bapak Kepala Desa, RT, RW, Kepala Pemuda, sekaligus Ketua Panitia Penyelenggara PHBI, beserta stafnya yang saya hormati dan yang saya muliakan. Hadirin hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, di malam yang penuh dengan barokah ini,
marilah sama-sama kita memanjatkan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan beribu-ribu nikmatnya kepada kita semua, sehingga pada malam yang penuh dengan ampunan ini kita semua ditakdir oleh Allah bisa berkumpul hadir di sini tempat dengan keadaan sehat walafiat, dengan ucapan alhamdulillahi rabbil. Mudah-mudahan dengan pembacaan hamdalah tadi tidak mengurangi rasa syukur kita sebagai makhluk terhadap Allah Sang Khalik, dan semoga kita semua dicatat oleh Allah termasuk golongan orang-orang yang selalu mensyukuri nikmatnya, sehingga nikmat Allah akan ditambah kepada kita semua umumnya dan khususnya di lingkungan masyarakat kampung tengkurak tercinta. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan yang kedua kalinya persembahan solawat ma'assalam senantiasa tetap tercurah limpah ke haribaan beliau Nabi akhirul zaman, Nabi yang telah mereformasi dunia dari zaman jahili menuju zaman islami. Bahkan nama beliau telah termaktub dan tertulis di dalam buku legendaris dunia sebagai rahmatan lil alamin. Maka dari itu kita sebagai umat mengharap syafaat. Tiada untayan mutiara doa yang patut untuk kita ucapkan, dan tiada suara hati yang paling dalam melainkan biqaulina Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul. Hai ka salawat. Hai ka Allah ya Rabbi faghfir li dhunubi
bibarakatil hadi mat ya Allah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi-mugi sekelumit kelawan wasilah maca marhaban mau menawi kita kabeh diakoni dadi umat Kanjeng Nabi amin lan kula sedanten antuk syafaatul utmah di hari kiamah nanti amin ya Allah ya Robbal amin ya Robbal. Hadirin hadirat jamaah yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah atas inayah maunah Allah kelawan wasilah masyarakat kampung Tengkurak nganakakan peringatan di Isra dan dimi'rajkannya baginda Rasul ngundang ning kiyoker sing asali ora weruh kampung Tengkurak jadi weruh alhamdulillah tembene teka mrene ngadeleng jamaah wi hebat kok wong Tengkurak iki hebat. Barang ngomong kok kiai ini cilik iya. Anak sing ngomong kok kiai ini kurus bener. Kita mah je kiai yokerku bukan uangnya lemu gua-guah. Barang warumah kiai yoker iku uangnya mau wis peot cilik kurus. Los teman cilik sing penting badane waras. Pekakasi akas. Anak mertua endang ngerasa puas daripada lemu gering bener ora iki miki pesenan jare kita ning Tengkurak iku sound system pangroni kok ngomong roni itu miki sing cilik klepen cilik karena ya imah badani kuru ngangkat mik gede abot hari iki kan cilik enak jadi ringan santai selau. Iya, lemesan. Barang tak takoni je, kita nerorot talaka, ana siji duang. Oh iya wis. Alhamdulillah. Barang ning masyarakat Tengkurak ngadeleng jamaah ya Allah. Buah. Sing lanang ngaji, sing wadon ngaji. Sing tua ngaji sing enom lamun masyarakat wis gelem ngaji model mengkene niki insyaallah iki kampung bakal ditambah keberkahan karo Allah subhanahu wa ta'ala amin ya robbal insyaallah kelawan wasilah nganakakan pengajian bakal dihindarkan dari bermacam-macam bencana dan musibah lantaran anane pengajian insyaallah kita anakakan pengajian enda apa enda kita ni uripi bisa ngegawa diri hari mau ngaji insyaallah uripi bisa ngegawa diri kelepen diceloke kioker pondok metal GRM Simam kelepen iki diceloke ki joker pendiri pondok pesantren metal rock and roll. Iya karena joker-joker iku tuyul tuyul joker iku tuyul arane tuyul bisa melayu merana merene ning as bisa ngetris bisa seri bisa melayu ceki den nih Mang Rondi ceki untuk joker kelepen karena awali sedurungnya kita ngadepi bocah-bocah sedurungnya kita terjun ning dunia dakwah awali kita nih doyan main bengeni ustaz
Artinya apa? Setiap orang kan mempunyai masa lalu. Di dalam kitab Jurmiyah diterangkan al-i'rabu huwa taghyiru awakhiril kalim li ikhtilafil awamilid dakhilati 'alaiha lafdun aw taqdiran. Jadi keterangan innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru bi anfusihim. Lamun kita ni ora gelem ngarubah dewek magati wong urip kon. Bener ta ora? Ari ora gelem ngarubah dewek magat. Gati ya kudune di badan dewek sing ngarubah. Cuman siki mah joker wis ora usim, genti usime slot siki mah. Ampun. Ayo siki mah slot docai. Kipas. Bener ta ora? Wis ora usim, siki usime mangkana. Lah ya kok yai weruh lah ya arep sira doang sing weruh. Kiai ngoroleh kono. Terus ngaji ancanan. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Barang tetakon jadi kita pengajian ning kene sing ngisi sapa? Abaji Simun. Alhamdulillah Abaji Simun iku ya rencang. Batur akhirnya kependak ning kene alhamdulillah. Cuman beda nasib doang. Ari kita mah nasibe kuru badane kanggo. Ari Kang Haji Simun mah nasibe badane sedeng. Iya ta. Kita mah peot. An mah ora. Iya. Lah kita nganakaken pengajian acara Isra Mi'raj model mengkene niki kelur. Iku guna apa? Jereneng kitab Awamil diterangaken Bismillahirrahmanirrahim. Iqlam. Tuh, ngaji Amil dipet ya. Wong tengkurakku hebat Kang Ustaz, bocah-bocah di kawang Amil gini. Sing enom, sing cilik kawang Amil komo sing tua mah. Kayane ngelotok kayane ya. Yang bocah cilik-cilik ki pinter sing dodok, sing nabu marawis di pada kawang hebat. Jereneng kitab Awamil diomongaken iqlam. Iqlam iku kalimahe kalimah fi'il amar. Diambil dari fi'il madi alima ya'lamu iqlam. Iqlam kalimah fi'il amar dalalah ala tolab nunjukakan makna perintah. Iqlam ngerti ya sira. Iqlam belajar dadi wong bener sira. Iqlam pinter sira. Iqlam usaha sira. Iqlam salat sira. Iqlam ngaji sira. Iqlam nganakaken pengajian sira iku maknane luas. Maklum kiai sing kampung mengaji ga Amil ya. Arane ga kiai kampung sing penting ora kampungan. Sing penting ora kampungan ngaji ni ga Amil sejen. Yoker dilawan. Emang ga boleh wong kunu kulur. Iya. Awas. Wis menang dipet cepko menang dipet. Jare barang met iya kenen diglat kiai mah jare mendak sing endi bogo sing aturi bae ora tenget ning kita tetakon kiai ini nana. Karena selalu kita iku berubah rub, berubah-rubah kana. Awas ki rongokaken ki lur. Iqlam kalimah fi'il amar dalalah ala tolab nunjukakan makna perintah. Iqlam iku diwaca jajem, tanda jajemi iku sukun, artine sukun, sukun iku mati. Iqlam ngeyakinakan sira bahwa kita urip ning alam dunia iki kabeh bakal ngincipi sing arane mat. Oh bener ta ora lur? Annal awamila setuhune pira-pira pegawean. Lah kita urip ning alam dunia kabeh bakal ngincipi incip sing arane mati kok bakal ngincipi. Sedurunge mati kita urip anak ning alam dunia annal awamila kita dikongkon ngelakokaken pegawean-pegawean sing kegawe mati.
apa pegawaian sing kegawa mati kok Kang Rone? CS, Rone mah CS jas sejorangan. CS. Iya, CS. Lora gak? Oh, awas kia. Anal awamila sedurungi kita mati urip ning alam dunya dikongkon ngelakokakan pegawaian-pegawaian gona sangu mati. Apa diantara nih kita dikongkon ngaji. Dengan adanya ngaji kita bisa ngegawa diri. Gona sangu mati kita dikongkon usaha. Lantaran usaha kita bisa bersedekah. Paham ora? Kongkon ngaji kayak model mengkenen ke ngaji selawatan ibet lah ya Rabbil mus paten memang wis pengajian ora keleh kadang dutan mak maaf. Bener to lur? Lanang wadon wajib ngaji. Gona sangu engko besok mati. Senajan ngajine model iki dosa kita mugi diampuni. Bener ta ora? Ya senajan ngajine model mangkene niki, ana sing nyosone anak bedubel. Ana sing lonjor, ana sing mangah. Ana sing turu, ana sing ngerokok. Bener ta? Senajan ngajine model mangkene niki, insyaallah dosa kita diampuni. Endi keterangane? Endi dalile? Man intaqala liyata'allama ilman ghufira lahu qabla an yahtua. Sedurunge nindak bae dosa kita rogol diampura, komo gawe dodok mangkene niki. Mah, lah engkone mah paham ta ora ta? Kan mengkono, Bang. Kan uang kan orang sekabeh cerdas, sudah tak? Nana sing paham, ana sing sing ora. Sing penting kita ni gelem ngumpul, karena pengajian iku ana pengajian mingguan, ana pengajian bulanan, ana pengajian usiman, ana pengajian tahunan, pengajian mingguan, ning masjid, pengajian musiman, wong hajat. Pengajian tahunan kaya nganakaken mulud, kaya nganakaken Isra Mi'raj, iku arane pengajiane pengajian tahun. Kelepen masyarakat panitia nganakaken pengajian tahunan model mangkene niki karena ngejaga ni karunya khawatir ning masyarakat tengkurak bukan ngaji mingguan ora kebedak mbo esin mbo segala itu ta. Oh, dianakakanlah pengajian tahunan mengkenen ke uang ku ngumpul sing biasane mingguan orang ngaji gelem ngaji uang sing biasane pelit orang gelem sodakoh anani pengajian tahunan gelem ngetokakan sodakoh ko alhamdulillah udah mengkonon lamun orang dianakakan pengajian model mengkenen kedosan kabeh sangkani je dianakakan pengajian model mengkenen kikongko Ustaz ya. Jadi sing orang mingguan kan marak lah. Embok buangnya mah marak ya mah. Pertama nih mah pengen ngedeleng kioker doang gak gaya kayak apa. Kan makanan. Makanan dah. Jadi kaji ini. Santai. Arane anal awamila kok Kang Aji. Lurai. Oh iku. Hadir lurai. Emang boleh wong gunung kulur. Ya kanan lurah majelok mingslep. Lah tenang lurah mau urusan marak paling gua bar kiai je. Wis menang aja breben lah lurah ikut ta. Ampure jorangan panitia ya.
Artine zaman sikiku ngaji ku ana sing wis demen ngaji, ana sing durung demen ngaji, ana sing durung pisan kan. Dadi ngajine kudu tarik sur ngaji wong sing demen, ngaji sing durung kan mengkonon. Sing penting mak kita gelem ngumpul ning tempat pengajian. Karena apa? Jarene kitab Jurmiyah diterangaken fa'amad dhammatu fatakunu alamatan lirofi. Lah, dhammah iku kumpul, alamat iku tetenger, rofa iku swarga. Menawi kumpule kita ning kene termasuk perkumpulan ahli syur. Oh. Amin kanggo. Iki mah amin ora mendelik piye. Terus ya ngaji ya, Mas. Anal awamila kita gona sanggup mati di kongkon ngelakokakan pegawean sing diridoi Allah. Kayak modeli ngaji, kayak modeli kita di kongkon sholat. Iku arane al awamila. Karena lapat al awamila iku lapat di duduna kiro, tapi makrifat diperkuat karo kitab Alfiyah Ibnu Malik nakiratun qabilu al muasiro awaqiun mauqi'a ma qaddukira. Dalam pengertian kita urip ning alam dunia iki dikongkon gegelati sangu mati sing diridoi Gusti. Oh. Ora subuh masalah galun. Fin nahwi ing dalem ilmu nahu. Ngaji ambil tuh ya. Fin nahwi ing dalem ilmu nahu. Dadi al awamila pira-pira pegawian fin nahwi. Fin nahwi iku wong urip ning alam dunia iki hanya umpama-umpama doang. Apa buktine? Apa contone? Fin nahwi umpama doang. Jere ustaz ngedelang lurah, enak wong kuno mah dadi lurah rong periode pisan. Ku. Jere kia. Jere lurah enakan sirah dadi kiai. Klepen ari dadi kiai mah diundang iku balik dinyeni sedekah. Lurah mah diundang kudu dinyeni sedekah tapi nyeni sedekah. Oh. Jere wong sing duwe mobil Kang Rone, ije enak temen sirah mah duwe mobil. Lungan yang serang udan, ora kudanan panas, ora kepanasan. Jere sing duwe motorku, ngomong mengkono ning situ mobilku bapak. Jere sing duwe mobil, enakan sira gak duwe motor, ari duwe motor mah ning pasar tiasa ku ngegawe 10.000 gak cukup. Ari kita mah senajan duwe ini mobil gak sedina-dina memangani tempe karo oncom. Kelepen duwe mobil mangani tempe karo oncom, sebab wedi bokan ora kesetoran. Paham tau ora? Jadi urip ning alam dunia itu hanya finahwi umpama-umpama doang. Ngadeleng wong ngingu iwak enak je duwe empangku ku baning udah tak enak je duwe empangku. Jere sing duwe empang enakan sira gak dadi guru PNS tiap bulan oleh gaji. Udah mengkau nantang. Jadi orep iku hanya finahwi doang pak, umpama-umpama doang. Iki ngedeleng iki dianggep enak. Iki ngedeleng iki dianggep enak. Sing duwe badan mah durung tentu. Awas. Terus ya. Mi'atu amilin. 100 amilin. Jadi urip ning alam dunia iku mi'atu amilin iku kita sedurung ngelangkah iku wong urip mah kudu dipikir. Langkah kita ki salah ta ora? Langkah kita ki diridhoi Allah ta ora? Langkah kita ki bener ta ora? Aja engko wis premen engko, aja elok ngomong-ngomong. Wis aja ke premen engko bi. Iku aja kudune ke premen. Aja elok ngomong wis premen engko bi surga ta neraka ta masing-masing je. Iku aja. Kudune mah mikir, lamun kita mengkenen engkone kepremen kita ki. Iku arane mi'atu am. Bahkan ning kitab Amil mah juga dikon mikir 100 balen dipikir salah langkahku khawatir bukan sal. Mangkane gak ngaji mon mondok.
pengaruh ari mondok malah Kang Ustaz, ya Allah jar Kang Ustaz mau ya ngobrol karo kita kiai zaman siki iku mondok akan anak iku kudune lulus SD dibuang. Bener. Apa alasane anak kudu didokon ing pondok? Karena calon-calon dangdut, calon-calon penyanyi akeh. Deleng ning akademi dangdut, akademi akeh pirang ewu wong sing daftar. Bener ta ora? Calon kori nah nelaka. Pejabat calon kiai nah nelaka. Hah? Calon kiai nah nelaka. Bener ta ora? Kelepen karena manusia jarene kitab awamil lafdiyatun wa maknawiyatun ana amil lafdi ana amil maknawi amil lafdi bangsa dunia amil maknawi bangsa akhirat amil lafdi jumlahi lebih akeh dibandingkan amil maknawi. Syekh Nawawi Mandaya di dalam amil telah menjelaskan dengan tegas. Berarti manusia hidup di dunia ini matanya telah dibutakan dengan gemerlapnya dunia, mata hatinya tertipu, terbujuk, terayu dengan keelokan-keelokan dunia, lalai dengan urusan akhirat, Pak. Wong urip iku kuabeh pikirane ku iku arane amil abdi. Mangkane deleng jabatan-jabatan iku akeh antri, tapi endi kiai? Mangkane gaya Allah sedih garan gak. Jedene apa? Sedangkan kiai iku sangat dibutuhaken ning masyarakat. Ngeriung nyelok kiai pengajian nyelok. Woi, rongokaken. Ngeriung nyelok. Pengajian nyelok. Nyelameti umah nyelok. Ngawinaken anak nyelok. Gawe pondasi baca seh nyeluk ngelahirakan anak nyeluk bidan premen kiai dikon iya ta dadi kiai iku akeh dibutuhaken ning masyarakat lur. Kiai iku akeh dibutuhaken ning masyarakat. Ning masyarakat. Sebab apa? Pangkat kiai, pangkat ulama iku dudu manusia sing gawe. Pangkat kiai, pangkat ulama, pangkat ustad iku dudu manusia sing gawe gati. Ya ikut titele langsung saking Gusti. Gusti. Gusti Allah. Ada kaya camat segala mah iku mah pangkati oleh gawe manus. Memang pada hakikatnya mah oleh Allah, tapi kan syariatnya oleh manusia dipilih. Bener tau ora? Mangkane selawatan dipet lah. Sholatullah salam. Jadi santri kerjaane cuman sholat ngaji aja pusing mikir duniawi entek sangu ana sing ngirimi. Bener ta ora? Bener ta? Jadi hari santri ku aja lek pusing mikire iki kita ordepecis. Apa ordepecis? Aja pusing, komo gak santri sing salat ngaji doang ning pondok. Bener ta ora? Ora duwe pecis wajar, pogo sing usaha gak durung tentu duwe pecis. Bener ta ora, Lur? Paling gak hari santri mah proyeke lamun ana wong wong mati. Lah ya paling iku kan proyek santri. Bener ta ora, Lur? Mangkane kita mah paling wedi ku ning bocah santri, Pak. Wong sing kumisi gede, sing titik kadeh hebat mangkene ni. Hebat. Kula mah biasa. Biasa. Tapi lamun ning santri kula mah paling wedi. Klepen wedi ning santri karena santri malah wonge khawarikul adat. Kayu wali mah hidup santri mah Pak. Apa bukti nih? Yo santri mah uang-uang mah ana uang matiku innalillahi wa inna ilaihi roh. Deleng santri ana uang mati alhamdulillah.
Bener ta ora? Iya ana wong alhamdulillah. Garan enggak Pak Lurah kita mah paling wudi ning bocah santriku. Senajan bocah toreng. Ngerti toreng lah bocah santri kan peci abang. Rambut gondrong. Rerai ireng. Tangan wakeh nanai. Silit sudunan. Iku tapi wedi ya iman ning bocah santri ku wedi. Sebab apa? Karena bocah santri malah wong sing masih suci, sing masih masih bersih. Mangkane bocah santri masa najan gede gak diceluki bocah. Golak ke wong santri laka. Masih wis gede galah tetep Kang Roni ari santri mah diceluki ku bocah. Mangkane aja macam-macam ning santriku. Karena santri malah mendorong dadi me torek dong, dorong dadi mah. Lah wong aneh je yo karung mikona peci santri mah. Bener ora? Sorban bisa jaga guna peci iku santri, tapi nalika wis dadi kiai, wis dadi ustad, wis dadi ulama, kedudukan sing paling hebat iku san. Gua agak wis dadi kiai makasih. Bener ta ora? Aja di telang cilik wis jeki ini cilik los. Alhamdulillah Bu iki tahaddis bin ni'am senajan badane cilik anak papat siki rabi lagi meteng. Ai udu doyan kewajiban ai doyan jemaning asal bae. Jare je Kang Roni jare kiai doyan ora doyan kewajiban. Kaya modele ibu-ibu bapak-bapak sholat limang waktu wis doyan sholat ya ora kewajiban ngelakokaken sol ya iga mengkonon kewajiban nafkai dohir batin ning ruang wadonku ngenyani nafkah dohir ya ngenyani nafkah batin ya kewajiban seminggu tak ambil pe telung balen menang jomblo ora-ora sira mah jomblo terus ngaji ya oh arane lafiatun wa maknawi nawiatun ana alam dunya ana alam akhirat ana wong sugi ana wong ora duwe ana wong bodho ana wong pinter ana awan ana beng ana awan ana beng ana bocah sekolah ana bocah mondok tapi amil maknawi mana nani roro berarti sing mondok cuma roro doang kayak ini kok lanang karo wadon tapi amil abdi mah sangang puluh walu berarti uang iku lebih nafsu ning urusan dunia daripada ning urusan akhir lah wong siki mah gati Kang Ustaz mondok akan anak iku Kang Ustaz barang dipun leje mondok heeh ije engko ni jelamun mondok mangkono bisa usaha. Mondok mangkono ora bisa gelati picis, jere sapa santri ora bisa gelati picis. Sing paling hebat, paling pinter iku gelati picis si santri. Percaya ta ora? Percaya ora? Ari santri mah ya Allah paling hebat gelati picis. Apa? Buktine lagi wingin nane sore nane tetamu ning omah. Dongeng ya, kamu ya, dongeng. Kan baru kan tempat kulit kan sing bagus kan ya. Emang boleh mau selamat dekat lur. Boleh, Bang. Panitia ki paten panitia. Iya. Barang ngobrol tetamuku terodiah rongokaken. Barang ngobrol ning umat tetamu assalamualaikum, waalaikumsalam. Ana apa barang meja kiai tulung, kita ki kencok tulung. Ana apa? Lagi malam Selasa jebutus kita ning kandang ilang. Oh, jeta ilang. Ilange pira? Ora akeh barang mah kiai jeta telu. Oh ya wis kita menawi Allah ngijabah. Iku balik ngenyen rokok sebungkus picis 1000 sampai si kita takoni wedhusi durung kependak hebat ta ora kok wedhusi ora kependak bae ngenyen picis lah komo lamun kependak bener ta ora we wong kiai jadi lawan. Mangkane ga selawatane ga. Sallallahu salam. Hey.
ebate wong teng kura. Masyarakat selalu kompak, usahane pada roroh iwak, sing jore mah gona mangan anak. Ai keceplosan yang aroni ya, ai bener. Iya, jare anaknya bener ya, bener. Emang wong kene iki jek mayoritas usahane roro iwak, tapi ya sing jare magone mangan anak sing bagus pedidol. Wetenge ngaji karo wong ora mulus wetenge. Ayo terus sing ngaji maning, ngaji maning ya. Awas ngaji maning. Siap sepaneng maning. Hep. Ngapa? Menang aja ngekak dari Petro dia. Ngoyo mamerana galunga ngoyo jeneng kene. Salahi panitia ku ngaturi ki joker ngajine ngecaprak. Tapi ngekek kita ning kini mesem kita ning kene menawi termasuk kategori mesem sing ahli sur. Ahli surga wis mengkonon bisi njeng ngekek itu ngekek ning pengaji ngajian mesem kudu ta awas bener ta ora lur kira kita marak ning pengajian gelati apa gelati sen gelati senang dudu gelati ruwet marak pengajian gue marak pengajian gue gelati sen senang pikiran senang senang hati, senang badan. Apa? Pikiran senang, adeleng kioker. Tuh. Hati senang oleh ilmu, badan senang oleh panganan. Wes terus menang deh. Awas. Falafdiyatu minha ala dorbaini. Mangka utawi amil abdi setengah saking satus iku ing atasi rong. Tuh kawan kabeh anaknya siapa yo? Lah iya. Bener tak kok. Anaknya ini pada kawan amil bangga wong tua. Kawan amil karena apa? Gona digawa mati ku besok. Iya tak? Apa? Amil abdi dibagi roro siji amil abdi samai. Sing nomor loro amil abdi kias. Kias. Apa sih amil abdi sama iku? Amil abdi sama iku amil sing asli dirungu saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ulangi ngaji santri. Amil labdi sama iku elok aja amin. Falab yatu minha ala durba ini sama yatun wakias yatun sama yatun wakias sama yatun sama. Si Rohma enggak ngaji nih sama yatun. Amil sama iku amil sing asli dirungu saking kanjang Nabi. Kaya modele peringatan nganakakan peringatan acara Isra Mi'raj ke kita kabe Isra Kanjeng Nabi ora weruh Mi'raj Kanjeng Nabi ora weruh rabine Kanjeng Nabi bae Isra Mi'raj Kanjeng Nabi ora weruh sahabat Kanjeng Nabi Isra Mi'raj Kanjeng Nabi ora weruh mamange Kanjeng Nabi Isra Mi'raj Kanjeng Nabi ora weruh bahkan Sayyid Hamzah sing turu bareng pada saat iku ning Hijir Ismail Sayyid Hamzah gah ora weruh ning Isra Mi'raj Kanjeng apik maning kaya kita umat kan ora weruh ning Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tapi kelapen kita bisa weruh iya iku werone metu saking lisane Kanjeng Nabi mangkane sebutaken amil sama ima amil sing asli dirungu saking kanjang tuh ngaji amil ga ujung-ujungnya maning Isra Mi'raj aja dianggap ngaji amil jauh bisa weh amil iku gona segala-gala ngaji nahu iku gona segala-gala santri paham tora amil kiasi
apa sih amil kiasiko? Amil kiasiku, amil sing bisa dipadak-padakaken iku arane amili amil kiasi. Premen contoh nih, kayak contoh nih mengkenen kita sing mandayak ning tengkurak srok kenen kidodo. Awas contoh ki, enda kepaham karo akal ngaji mah. Enda weruh ngaji amil. Barang kita dodok ning tengkurak Kang Ustad, sing mandaya berangkat ka. Barang berangkat sing mandaya, nana semut nempel ning sorban. Srot ku nempel ning sorban. Barang nempel ning sorban kegawa karo kita, wes digawa karo supir nunggang mobil. Sep nyampe teng. Barang tekang tengkurak semut mandaya temurun, kloro di semut mandaya. Akhirnya kependak karo semut teng. Jere semut tengkurak. Jekonon. Laudu je bengi iki ora elok-eloke nana semut cilik kuru tapi kasep. Jere semut teng. Ora. Sing endi sih? Dijawab jere semute sing mandaya. Gombal. Orang ander. Emang sing mandayane jam pira? Sing mandaya jam tengah wolu. Nyampe tengkurak jam tengah sanga. Jere semut tengkurak gombal. Orang andel, orang percaya. Sing mandaya jam setengah wolu nyampe tengkurak jam setengah sanga melakuni bi semut sepira sih sikile semut merangkangi sepira sih jere semut tengkur apa jere semut mandaya aja ora percaya dipit sira kita masing kana merenek duduk melaku dewek duduk munggah dewek tapi sing mandaya merenek dilumakokaken milu ning sorban kioker digawa karo supir dibantu karo kenek nunggang mobil nyampe ning kini wis mengkonon maning Isra Mi'raj Kanjeng Nabi duduk lunga dewek duduk munggah dewek di Isra lan di Mi'rajaken Allah berfirman di dalam Al-Qur'an subhanalladzi asra amil gak kependakan bener tau santri amil gak kependak iki durung jurmiah durung alfiah di surah durung iki wis amil bidit tinggal ngerongokaken doang iku ta selawatan dibit lah selawatan dibit ya iki durung ngebahas asro ke Bang Roni sholatullah salam. Asli salah bi salon tetelu gue di gede je, gue nak di sedewek jore, gue nak buanting miki. Awas kau. Ibu-ibu pengajian pada nganggo kelambi seragam, senajan masih kreditan. Sing penting mah pada kebayar. Kiai buka kartu. Lari siki kan zamane kan kredit, kelambi kredit, rumah kredit, motor kredit. Ngaturi kiai. Siki mah arane jaman keren. Wis elok sing penting mah rabi aja sampai keren. Kredit wis ono. Awas kita terus ngaji ya. Jam pire iki? Astagfirullahaladzim wis jam tengah rolas lewat. Wis ya? Wis dalu. Lah hari kita mah okeh baik panitiain aneh nih buri iki tenang. Iya
Iya terus iya tete mbok. Hei, jare mbok kenen ki, kenen ki. Iya, arane saking demene ngaji. Demene ngaji, ari wong ora demen ngaji magati ya. Wong ora demen ngaji. Kloso dlunga maning. Engko kloso ari wong demen ngaji ora dodok. Karena kita ini demen ngaji. Apa? Subhanalladzi asra. Jadi kanjeng Nabi Isra sing Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa iku dudulung dhewek tapi asra yusri isra'an af'ala yufilu if'alan akrama yukrimu ikraman. Artinya kanjeng Nabi sing Masjidil Haram Mekah menuju Masjidil Aqsa Palestina iku dudulung dhewek tapi dilunga kelepen lapati gak asro anut wajan afala babi bab ifal. Santri paham tau rako paham ora barang sing Masjidil Haram terus ning Masjidil Aqsa sedurunge kanjang Nabi di Isra lan di Mi'rajaken iku kanjang Nabi turun ning Hijir Ismail bainaman Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hijri indal baiti muttaji'an baina rajulaini id atahu Jibril wa Mikail. Kanjang Nabi lagi turun ning Hijir Ismail id atahu ujug-ujug ditekani malam ikat Jibril. Awas. Barang ditekani karo malaikat Jibril iku kanjang Nabi. Terus kanjang Nabi digawak karo malaikat Jibril ning sumur Jam-Jam. Barang wis digawak ning sumur Jam-Jam kanjang Nabi disareakon. Terus kanjang Nabi dibelek dadane, dijokot atine, dikumbah karo banyu Jam. Kelepen sing dikumbah dudu badane. Kelepen sing dikumbah dudu anggota badane, tapi sing dikumbah atine. Kan jadi pertanyaan kan mengkono. Kelepen kanjang Nabi ku ora digebjur kayu banyu Jam-Jam badane gubras ora. Tapi atine dua. Karena jare keterangan ke Kang Roni, innallaha la yang duru suarikum wa la yang duru akmalikum lakinnallaha yang duru niatikum wa kulubikum. Allah tidak melihat seseorang itu dari pangkat dan jabatan. Allah tidak melihat seseorang itu dari penampilan. Allah tidak melihat seseorang itu dari rupanya yang begitu rupawan. Akan tetapi sing dideleng karo Gusti Allah iku niat lan atin. Lan atine mangkane kan kelihatan sing dikumbah atine dudu badane karena Allah mah ngedeleng manusia iku dudu saking penampilane. Orang ngedeleng sorban kenen ngewer ora, orang ngedeleng udang-udang gede ora, orang ngedeleng jubah ora. Apa sing dideleng iya iku niat lan atine. Paham tau ora kok ngantuk ora? Ya wis. Wi njowo roh iku wi pegel kiai ku. Melung-melunge aja melung-melung kiai ku sejam lebih pegel barang mah iku jare. Aja melung-melung si Bang Roni. Awas ya. Terus ya. Awas. Wis beres dikumbah atine. Terus dibelek iku ditutup maning iku digawa bak sing Masjidil Haram Mekah menuju Masjidil Aqsa Palestina sampai munggah ning langit kesiji keroro ketelu. Begitu kanjang Nabi arep munggah ning mustawa arep ngadep ning Gusti Allah, akhiri malaikat Jibril kepundur ora bisa milu kepundur kok Ustaz. Karena si langit kaping pitu terus arep ning mustawa iku metu awan putih. Awan putih srot marep ning kanjeng Nabi sehingga malaikat Jibril iku ora bisa. Buruk ora bisa iku kanjeng Nabi nunggang awan langsung wus ngadep ning Gusti Allah. Tapi sebagian ulama mengatakan iku tanggae nalika kanjeng Nabi iku munggah arep ngadep ning Allah. Sebagian ulama mengatakan yaiku sing di etek pundake Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu
iku sing diatek juga pundaknya Syabdul Qadir. Mangkani lamun anak santri, anak bocah ngaji, anak murid disabet karo kiai, iku arep diangkat derajati. Dimarahi karo ustad, wong iku arep diangkat derajati. Siki bocah sekolah jorangan disabet karo wong tua, seharusnya wong tuane alhamdulillah anak kita disabet karo gurune. Iku mah ngelaporaken ngoncok wong buarane langsung siapa Allah anake Badung jorangan Kang Ustaz dimarahi kudu wong tuane nuhun berarti anak kita diperhatikan tapi iku apa ngoncok petang-tang peting-ting mengengken le ilah sing endi anak arep pinter ora bakal dimarahi lamun ora Badung kudu mengkonon talur iki mah anak diwuruk ngaji wong tuane ngemusuhi. Rongokaken kulur. Disangkane wong wuruk ngaji kun ora gampang kan. Bener ta ora? Barang engkone ustade purik, barang dioncok mah. Ora ngewuruk engkone sing ngewuruk sapa ya? Lah jeneng ngewuruk ngaji oleh gajur oleh upah, dimarahi mah ya. Wis ra wurukan los jeko. Terus apa sing ngewuruk ya? Bener ta ora? Bener ta ora, Lur? Awas, terus ya. Terus ta wis. Ya, lanjut ya. Lanjut ya. Aduh. Ya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat ini kan menjaluk kekuatan. Barang wis beres mengkono niku. Akhire Kanjeng Nabi ngadep ning Allah. Wis beres ngadep ning Allah iku singkat cerita Kanjeng Nabi ora langsung temurun ning bumi. Untung Kanjeng Nabi ora langsung temurun ning bumi. Ya Allah, lamun langsung temurun ning bumi, kayane umat Kanjeng Nabi akeh wong maksiat luar biasa. Pada tinggal sholat kayaknya. Untung Kanjeng Nabi ora langsung turun ning bumi, tapi Kanjeng Nabi ngejaluk pendapat ning Nabi Musa. Marak ning Nabi Musa. Jere Kanjeng Nabi marak ning Nabi Musa, takon Nabi Musa, "Ya Muhammad, Muhammad, andikan pas ngadep ning Allah, iya, soan ning Allah, heeh, ngobrol karo Allah, heeh, Tuhan. Ma farada rabbuka ala ummatika?" Apa yang telah Allah wajibkan untuk umatmu Muhammad? Khamsina salatan fi kulli yaumin wa lailatin, salat sedina sewengi 50 waktu. Iku untung Kanjeng Nabi ora mundur ning kosor. Artinya apa? Kanjeng Nabi selalu mikirakan ning iku gona contoh kita, senajan kita nih pinter, senajan kita nih hebat, kita kudu ngejaluk pendapat yang sentua. Paham ora? Ngejaluk pendapat yang kesepuan-kesepuan, jok pendapat aja petang-tang, peting-ting, petang-tang, kayak beduk cilik. Iku petang-tang, peting-ting, petang-tang, peting-ting, iku deleng Kanjeng Nabi akhlak baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Padahal kan Kanjeng Nabi Sayyidul Ambiya wal Mursalin, basyarun laisa kal basyar. Tapi Kanjeng Nabi njuk pendapat ning Nabi Musa. Jere Nabi Musa, "Ya Muhammad, he Muhammad, irji' ila rabbik fa inna ummatika la tutiku bidzalika shalah." Muhammad, iki mah hampura kita mang warah doang Muhammad. Lamun bisa mah Muhammad jere Nabi Musa ku bebalik mana ning Allah ngejaluk keringanan salatku. Ora bakal kuat umat sira mah Muhammad. Umat kita bae sing gede-gede, sing duhur-duhur, sing keker-keker, sing sugi-sugi, ora kuat komo gak umat sira. Cilik, kuru, pendek, buntek, bunder, ireng, urip, mesakat, nyangkin gak umat siramah Muhammad. Mengkonon luar biasa. Iya ta. Akhirnya itu Kanjeng Nabi ngadep maning Allah. "Ya Rob, khafif an ummati." Wahai Tuhanku, mohon ringankanlah sholat untuk umatku, jangan 50 waktu. Jere Allah, ya wes dikurangi. 5, 5, 5, 5. Jadi patang puluh lim.
bebalik ning Nabi Musa. Jadi Nabi Musa ora kuat. Bulak balik, bulak balik, bulak balik, bulak balik, bulak balik. Sing mau nih seket, dadi lelima. Barang wis dadi lelima, tetakon maning ning Nabi Musa. Jadi Nabi Musa, ya Muhammad ma farada rabbuka ala ummatika khamsina. Ma farada rabbuka ala ummatika. Dijawab karo Kanjeng Nabi Musa, gona umat kita salat sedina sewengi limang waktu doang. Jere Nabi Musa, waduh Muhammad orang kuat umat sira Muhammad. Sedina limang waktu wis orang kuat ora bakal kuat umat sira. Wis berani berbalik panini Allah njaluk keringanan aja lima konon. Akhirnya Kanjeng Nabi ngerasa isin ora enak dhewek kaken jejalukan ning Allah bolak-balik. Iya nek kita mah jejalukan bener anu susah. Wis njaluk keramik nyen keramik njaluk behle. Behle nyen behle njaluk genteng. Genteng njaluk. Bener ta ora kulur? Akhire Kanjeng Nabi mundun. Srop. Mundun. Barang wis beres Kanjeng Nabi mundun. Akhire Kanjeng Nabi mundun. Menang dongeng lagi dongeng. Barang wis beres Kanjeng Nabi mon. Akhire Kanjeng Nabi mundur. Akhire barang wis beres kono niku Kanjeng Nabi dodok ning emper masjid. Dodok ning emper mas. Abu Jahal lewat. Barang Abu Jahal lewat, Muhammad sireku je subuh-subuh elok-eloki dodok. Anak apa Muhammad? Jere Abu Jahal. Anak apa sih Muhammad subuh-subuh sih dodok ngerenung ning emper masjid bar apa coba ngomong. Eloke sih remaja Muhammad mana bisa diomong akan anak bisa ngomongan. Jere Abu Jahal. Akhirnya jere Kanjeng Nabi ngejawab iya barangnya mamang. Anak apa Muhammad? Mabengi kita entas di Isra lan di Mi'raj kan. Sing di Muhammad, sing Masjidil Haram Mekah sampai Masjidil Aqsa. Terus ngendi maning? Sampai munggah ning langit. Jere Abu Jahal, Muhammad sira iku nglindur ta ora? Muhammad sira iku ngawur ta ora? Ngomong sira entas Isra sing Masjidil Haram Mekah menuju Masjidil Aqsa Palestina, lagi sore gak kependak karo kita sira ku masih ning kene. Oh, jere Abu Jahal. Sedangkan jarak antara Masjidil Haram Mekah menuju Masjidil Aqsa Palestina, lamun nunggang kendaraan onta iku ditempuh 40 dina 40 awan. Makanya Abu Jahal heran. Lah wong suri kecirik ngobrol jek karo kita. Terus dengan dimaning Muhammad dijawab karo Kanjeng Nabi munggah ning langit. Jere Abu Jahal Muhammad apa nih sirek ngawur iku ngomong munggah ning langit bogot tiang lah ke anda lah ke sagak lah ke munggah sikin be. Oh jere Abu Jahal akhirnya Abu Jahal makarane gak ora per percaya. Jadi oleh Isra Mi'raj iku salat limang waktu kita harus dijag. Jere selawatan ngomongaken ya rabbil mus balig maqasidana waghfir lana siki jaman laka wong mesaka. Tiap kampung masjid hebat, bangunane mah kuat-kuat, tapi sayang jarang sing sholat. Ya Rabbi. Menawa panitia
balik sing tengkurak digawani. Salatullah. Hadirin jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin hanya itu yang dapat saya sampaikan. Bu. Bu, biasane ning endi-endi sejam. Takoni Kang Roni, Bu. Kita pernah nganggo sound sisteme 8 balen. Iki mah wis sejam setengah. Iki setengah jam iki ketunge lembur panitia weruh iki. Sejam setengah, karena ibu-ibu ini bapak-bapak ini demen ngaji. Segala sesuatu pekerjaan apapun kalau didasari dengan rasa cinta, waktu berputar dengan sendirinya tidak akan pernah terasa persis sewaktu kita masih muda ngobrol dengan si dia. Jadi lamun kita ini demen ngaji mah ora keras. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.